Qulu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Rohibi, dengan ini mewakili atas nama Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Mundilan dan juga keluarga besar alumni MI Ma'arif Gunung Pring mengucapkan bila sungkawa dan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas wafatnya guru kami Bapak Gino Pasean Keji Mundilan hari ini Jumat 11 Juni 2021 pada usia 72 tahun. Kami mengenal beliau sebagai sosok guru yang baik, guru yang ramah, guru yang humoris, dan juga dikenal baik oleh murid-murid beliau lintas angkatan, lintas zaman. Turut mendoakan semoga beliau diampuni segala kesalahan, segala dosanya, dan juga diterima semua amal kebaikannya, mendapatkan tempat yang lebih mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga meninggal dalam predikat husnul khotimah. Demikian, selamat jalan Pak Gino, perjuangan panjenengan selalu kami kenang. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min muntadirin hutan layak leluhu pirang-pirang wong sing ngerteni dina sesuk ya pilih panjenengan sampun kagungan rencana dina sesuk arep silaturahmi arep nandi arep nopo-nopo kene mawon-mawon ning dereng tentu dumugi benjang ora niki kagedah kula panjenengan sedaya sifat dadya tasin nem jinom jurusa jisihat-sihate kaya-kaya hura-hura-hura-hura namun ketahipun yang hadis kutsi kam min syahbin kot sabaku alaihi mautu wa syaibu bagin bagda mauti kam min syahbin akeh canom kot sabaku alaihi mautu mati gasik akeh canom mati gasik wa syaibu bagin bagda mauti ingkang seputasi mokter niki ingkang kulo punya setoyo langkung-langkung gak kasih tur mau sineng ampun enak-enak ojo enak kepenak nek didadak janjane yo ora didadak namung kok pilih panci waktu ini sing orang ngerti itu seolah-olah wae didadak dene mulai bapak-bapak Gino kalau sama aturaken insyaallah menjalanipun kagungaken jenazah ingkang sae wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken wontenipun sedanipun Bapak Gino menika cekap sangat kangge mauidzah kangge pitutur kagem kula panjenengan sedaya. Kan siji pitutur sing iso ngucap kaping kalih pitutur ingkang bisa. Fanatiku Al-Qur'anul Karim. Pitutur ingkang saged ngucap nggih menika Al-Qur'an. Rupi berkalimat-kalimat saged kita waos, saged kita paham. Menika cekap sangat kangge mauidzah kangge pepimut kangge pitutur kagem kula panjenengan sedaya. Wasomit wa almau la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
ilahi las tulim firdaus siaplah wa'ala aqwa alam nari jahimi fahabli tau batam wa ghafir dhunubi fa innaka ghafiru dhambil adhimi. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت القيامة قد قامت القيامة الله أكبر الله أكبر بسم الله وبالله ومن الله وإلى الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ما ودى الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم سامع لدينا محضرون. Panjenengan Bapak Dino sak menika panjang sampun situ lan sak punika panjang sampun pindah saking alam dunia datang alam kubur utawi datang alam barzah. Panjenengan ampun ngantos kesupen datang perkawis ingkang panjenengan sungkemi naliko panjen pisah kalian kita sedoyo inggih meniko nekseni kanthi saestu pilih boten wonten pangeran ingkang hak pangeran ingkang patut dipun sembah kejawi namung Gusti Allah lan nekseni kanthi saestu pilih kanjeng Nabi Muhammad puniko utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun Bapak Kino panjenengan ingkang ngatos-ngatos menawi panjenengan dipun rawuhi malaikat kalih ingkang dipun pasrai nguji dateng panjenengan ampun kaget ampun geder panjenengan mangertoso bilih sak leresipun ingkang badhe ngrawuhi panjenengan menika sami-sami makhlukipun Allah Rabbul Alamin. Panjenenganipun Bapak Kino menawi malaikat kalih mangke anjangu dateng panjenengan mekaten sopo pangeranmu opo agamamu sopo nabimu opo iktikotmu lan opo kang siro sungkemi naliko siro mati. Menawi dipun dangu kados mekaten kula aturi jawab
Pangeran kula inggih punika Gusti Allah. Fahab li ta'u Batam wa'afir Zunubi Fa'inna ka'o Firu zambil Azimi Zunubi Azadir Rimali Fahab li tau Batam yada Jalali Ilahi las tulim firdaus siaplan wa ala aqwa alam nari jahimi Fahab li ta'u Batam wa'afir Zunubi
fa innaka ghafiru dhanbil adhimi. Dhanbil